kali sawing jambi kala tau hukum kalau rundingan loro ben nyentrek perkara apa dihukum iku loro wong pira wong telu ngomong gak ilang wis carane ganti kok ngene carane ganti kok ngene lah itu ngangkuk iya yo eling anaknya turu bang dadiku biasanya wong dadiku kebang lah itu kembangi kembangi aja lali kembangi ayo ngono kait kafani kena tunggu nanti tamna iki delok ana iki pancet ora lho remet sisik aduh lah delok nomboke arek-arek aja ngono kate mlebu demite urung aku tadi tok kene assalamualaikum Pak waalaikumsalam Mbak sapa kon aku Aziz Pak ngomong telepon Aziz aku ini bener dalam nyawar sing akeh awak takon sapa nyawar sing akeh Bapak Sony sampean ini apa aku menyedane oh mereka bayar aku sudah Bapak matimu perlu apa Pak? Tanggapan kurang bayarannya kurang Pak? Kurang lho royokan oh iya nah itu yuk iku sapa? iku katanya nambahi Rene Tata koi lho royokan apa Pak ini Pak? Apa? Ini kali yang kata Pak apa aku lho sini Pak pribadi karo Pak aku karep duwe sing arep kowe arek Pak ini saudara iki Pak kadang kok sama-sama ya Pak lho apa ya bener apa duit lho apa ya bener matur awakmu ini jatuh apa? Jatuh rezeki Pak rezeki ya nyambut gawe oh terus apa mau Pak? ya kadang nomor larang Pak gak oleh nomor larang Pak nomor larang Pak gak oleh sampai duwe biasanya di apa pula Pak? biasa Pak biasanya aku ya itu siji yang kena anu Pak
Sampai untune copot mawon riyen, Mbak. Napa? Untune gantos, untune banteng, Mbak. Aja. Untune banteng lah. Abot banteng iki. Wah. Yo, Awakmu jelok meneh. iki kurang apa to? Iki kurang. Lho kurang Sing abang iki sing abang kayak Joko Tingkir, Mbak. niki Joko Tingkir. Joko Tingkir. Iki ora entek iki 10.000. Kadang tak, Pak. Iki kadang tak kurang Pak. Oh, kan sampeyan ya. Iki salahnya. Sing, Mbak. Joko Tingkir sing Iki kurang apa kan, Mbak? sing ta iki. Sama. Kate waras mulu. Aku kurang iki. Nek ka abang gak iso ngarasan. Nek abang gak soal ini pada kapok. Masalah ini kurang apa tuh, Pak? Tahu ya, Pak? Susah. Abang wis waras dhewe aku. Gara-gara apa, Pak? Cara apa, Pak? Kata Lha kok munggah. Pak, gara-gara gini. Kok ngerti yo. Yo. Ketua, lo ngalih. Nah itu lah, tak pilih tempat itu. Lu baik, oh iya kamu. Hei, lanjut! Hei, Apa? saya kacamata lo. Apa enak itu? Ojo. Awak melek kata gara pengayu. Hei, bojone kan Iya nek. Oh iya. Oh iya, si kacamata bojone kawan tak kawan. Kalau saya kata. Jabat tinggi. bojone tanggapan nyelopret nang Kalimantan. Aku mau Hah? Nunggu ae. Bojomu muring-muring. Modele meneng kok meneng apa awakmu. Wes ngono ae. Profesional. Oh iya Pak Koko. Kode aku yang profesional. Lek aku lah ya Bapak. Oh, Pak. Aja omong-omong. Wong ya awakmu kado ae. Nanti kata itu kalau pun. Ayo. Jaga tikir. Penai apa iki? Pade penai apa? Di Bruno apa piye? Oh iya. Kene lho, jangan kene. Kene lho. Sing kata-kataan iku. Ini goblok. Ini kowe kok dicebul karo bojone. Anake ada tak kataina. Kata. Saya coba. Slopretan. Mudah agak amat dulu. Apa lu gini? Saya tak balik nih mana? Cara ibu nek disebul gini-nya. Lele. Oh, titik rayak bojone goblok. Bojone bisa. Tak baleni maneh. Kenapa terus? Rayaan munggah dalam. Halo. Halo, Pak. Ah, Hei. Nemu. Bos, dalam panggung gak apa-apa ya. Gak apa-apa, ayo nang desa nak tak tumpaki. Ayo. Aja nang bisa Apa sih? Gerakan. Gerakan. Saya ada mana? Loh, modal ya bojoku. Sayang bojoku wis meletak. Iki jelas ngene iki. Nani ana. Oh iya, ya wes. Lah bobo. Joko tikir. Oke, jadi iki sambil mangga. memang. Iki wis sapi.
Sampun. Matur nuwun yo ya. Yo sama jenenge kuwi. Kartika. Nek Eka bener nek Kartika iku. Ketara temen kaya ngejok. Iku sing Kartika iku adalah satu tempat. Halo. Lah iya, Kartika ketara temen kaya ngejok. Itu di Jawa Timur. Kok baru makanya Kartika wong Eka.